Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Para ingkang kawula hormati, kolomben kita sinau babagan masalah tayamum nggih, masalah tayamum. Bilih tiyang iku ingkang nggadahi udzur mboten saged wudu utawa mandi besar, napa mergi sakit, napa pas lunga, napa pancen lagi musim kekeringan, niku saged ngelampahi tayamum kangge salat. Kolomben enten syarat-syarate sampun, enten tata carane nggih sampun. Lah sakniki sing sering kita alami, napa kita, napa derek kita, napa tanggi kita, nek kita pas ngendangi ngoten niku nggih niku tiyang sing lagi ndamel perban. Istilahé nek ten fikih namine shahibul jabair. Tiyang sing ngangge perban. Niki tiyang sing ngangge perban enten carane bersuci. Enten carane bersuci. Carane bersuci mangke ditingali saking panggonane perbane lan kondisi saderenge masang perban. Niku kalih niku penting niki. Karena beberapa sederek kita niku nek lagi ten griya sakit utawa ten puskesmas utawa ten dalem lagi ndamel perban niku kan rada kangelan olehe bersuci. Olehe wudu, oleh tayamum niku kangelan. Lek asli kaya awal kangelan. Lah syariat Islam niku mboten angel. Pasti memberikan alternatif. Nek mboten saged ngenten nggih ngenten. Mboten saged ngenten nggih ngenten. Enten urutane. Tapi syaratnya mboten nangsal dikira-kira dhewe. Aku penake ngene mboten nangsal. Syarat Islam niku mpun penak, mpun gampang, mboten nangsal di gampang-gampangne dhewe mboten nangsal, kudu enten carane. Nah, sakniki kita belajar carane bersucine tiyang sing ngangge perban. Wau kula aturaken nek penentune niku kalih, nggih niku panggonane perbane ten pundi, kalih kondisine. Niki mangke menentukan salate sah napa mboten. Salate wajib dibaleni napa mboten mergi. Pertama tempat perban riyen nggih. Atau tempat perban. Mangke sing terakhir mangke tentang kondisi sebelum pasang perban. Sebelum pasang perban. Sing pertama, nek tempate panggonane perban niku tidak di tempat tayamum dan wudu. Nek umpami tiyang damel perban niku panggonane sanes ten panggenane tayamum, nggih sanes ten panggenan wudu. Panggenan tayamum niku kan namung kalih nggih, wajah kalih tangan. Perbane mboten ten wajah, mboten ten tangan. Ugi mboten ten panggenan wudu. Selain wajah tangan panggenan wudu malih pundi? Sirah, nggih. Kalih kaki. Berarti nek enten tiyang niku sakit terus ngangge perban. Sing perbane niku mboten ten wajah, mboten ten tangan sampai siku, mboten ten kepala, mboten ten kaki sampai mata kaki, maka mangke enten carane. Niki cara pertama. Umpami contone
perbane ten lengen nginggil. Nah, ten lengen nginggil. Utawa ten niki napa? Pundak. Niki kan sanes nggon wudu nggih sanes nggen tayamum mriki. Utawa niki kentol. Napa niki nek ngaran basa Indonesia napa? Kentol niku. Oh, paham iki. Betis. Nah, umpami enten tiyang kecelakaan kok perbane ten betis napa ten lutut nggih. Ten paha termasuk niku kan sanes panggenan wudu, sanes panggenan tayamum. Maka carane ya napa? Carane napa wudune biasa. Nggih mboten? Kan mboten mempengaruhi wong wudu. Nah, carane wudune biasa. Wudu biasa. Normal wudune. Nah, sing masalah niku nek tiyang pas ngangge perban sing kados pertama niku wau betise utawa lutute dilalah hadas gedhe. Dilalah hadas gedhe. Utawa tiyang estri pas lagi mantun pas saya kecelakaan tasik head. Terus lagi pasang perban khete mari. Ayo. Nak kudu wajib mandi besar. Padahal lagi ngangge perban. Terus dokter mboten angsal dilepas nek dereng 3 dinten. Nek dereng 3 dinten. Utawa nglepase leren sedina sewengi nembe digantos. Tur mboten angsal kenging toya. Dek wingi nggih kriteria yen tiyang sing tayamum niku nek kenging toya terus dokter sing pun pengalaman niku saged tambah parah utawa langkung dangu sehate warase lambah suwi utawa malah saged menyebabkan kematian. Nek 3 niki salah satu saking 3 maka niki mboten angsal kenging toya. Nek wudu biasa normal saged lah pas mandi besar. Nah, pas mandi besar anggota sing boten diperban dibasuh normal. Wow, contone umpami mriki sing diperban. Niki kan sanes anggota wudu. Tapi nek mandi kan kudu dibasuh, kudu disiram sampai rata, nggih kan? Tapi kenging perban. Maka sing boten diperban dibasuh biasa. Ngangge selang alit ngoten. Diratani. Mangke pas dugi nggon mriki mboten ditayamumi. Wong niki sanes panggen tayamum. Dinapakne? Diusap kalih toya. Dadi tangane ditelesi toya kedhik mawon. Nah, dikebas-kebasno tipis mawon diulasno perban. Empun hukume empun suci. Sehingga sak awak hukume pun bebas saking hadas besar. Mpun saged nglampahi salat. Mpun saged nglampahi ibadah-ibadah lintune. Mergo wau sing boten diperban, disiram normal, dibasuh normal, diratani normal, sing kenging perban diusap mawon. Ngusapi ngangge toya, mboten ngangge tanah. Nggih to. Karena niki sanes anggota tayamum. Niku nggih sing ten perbane. Nek sing ten boten perban dibasuh biasa. Ditelesi biasa, tipis-tipis mawon. Umpami niki ngantos mriki nggih. Nah, pundak kan boten. Berarti pundake nggih kudu dibasuh air. Ampun sampai lha engko nek tak basuh lek katut rene nggih kuwedhi-kedhik mawon. Sing penting rata nggih kan. Mandi ku mboten kathah toyae. Syaraté mandi itu bukan akeh-akehan banyu, nguwak banyu mboten. Rata sing penting. Diratani riyin. Lah sing nggon perban diusap, mboten disiram, diusap. Ojo sampai kepleh, ampun sampai kepleh, tipis ngoten mawon. Ngoten. Niki nek jenengan telesi ngoten, kaya wong kaya kegrimisan ngoten lho, Bu. Kegrimisan itu kan rada ana telese tapi kan cepet garing, dikipasi pun garing. Mboten sampai kebleh ngoten. Niku nggih cara pertama. Sing cara kedua niki perbane di tempat di kaki langsung mawon. Perbane di kaki. Perbane di kaki. Kaki sing anggota wudu.
Kaki anggota wudu niku kan ngandhap niki ngantos mata kaki. Dilalah niku diperban. Dilalah diperban. Sing anggota wudu nek sing betis wau mbok kados sing pertama, tapi nek sing pas anggota wudu niku lho diperban. Maka carane nek wudu ngati-ngati nggih nek wudu maka sing boten diperban diwudoni normal. Kumur ya normal, hidung nggih normal, wajah nggih normal, tangan normal, kepala normal, kaki kanan sing boten kenging perban normal. Mangke sing kiri sing perban kados sing pertama wau diusap toya, diusap to. Niki ne astane ditelesi toya kuwedhik mawon. Terus diosapno ngenten. Mboten sampai kebleh lho nggih. Mboten sampai kebleh. Niki nek umpama kula tetes nang mriki, kula sop nang mriki kan saged. Mboten sampai kebleh kula contohno. Sak tetes nonton mawon. Nah. Ten ngenten kipatno di ngenten mawon. Lho kan mboten sampai kebleh. Nah, endi? Mboten sampai kebleh. Tapi untuk diusap. Ngenten iki pun sah, dienggo salat pun sah. Mboten. Mboten tayamum. Terus sikilku diperban gak kena dienggo wudu aku tak tayamum melapo. Makane ngaos iki penting ngertos endi nggone. Pun niku nggih. Saiki nomor 3 lah niki sing penting. Oh terus nek niku wudu. Nek mandi ya napa? Nek mandi besar. Pas mandi besar. Pas mandi besar koyok sing pertama, sing normal di basuh biasa. Lho Pak, adus sing sikile kena perban yo napa ya dikek dingklek lho. Kan saged diparingi dingklek diunggahno titik terus awak diselangi biasa ngonten sret. Pak kok ribet. Nah niku tandane wong digethingno Allah kali salat niku ngoten. Ra gelem wudu. Tiyang niku nek kali Allah diduhno salat, dijauhkan dari salat, cirine kongkon wudu aras-arasen. Kongkon bersuci aras-arasen. Tapi nek tiyang niku pun cedhak kali salat, ora kate salat mesti wudu, nggih mboten? Kita niku lho sing dicedhakno kali Allah kali kesaenan kali salat. Ora kate salat mesti wudu. Bahkan sampai lagi head iku lho sampai kapilen wudu. Sampai lho, aku kok wudu wayang ngasar-ngasar beradus kok wudu, kulino salat. Tapi nek tiyang mboten kulino salat diuri ngene alah ribet wis jelas wis. Agama Islam dianggap ribet, padahal mboten ribet piyambake niku kegandolan setan kesuwen. Jadi kongkon bersuci sing ngangge carane Allah sing sakjane gampang punan. Niku saras-saras. Pancen gak hobi punan. Pun nomor 3 lah niki sing nomor 3 niki. Perbane niki ten tempat wudu nggih ten tempat tayamum, contone ten wajah. Perbane ten wajah atau ten tangan. Nah, niki sing paling penting niki. Cara sing anu paling penting niki. Nek sing nomor setunggal kalih intine wau nggih, nek anggotae mboten diperban, jenengan perlakukan normal, biasa. Nek wudu ya wudu, nek mandi ya ditelesi biasa. Tapi sing nggon perban namung diusap, ngusape kalih toya. Ngusape bukan iki dipancurno rene, keliru. Niku basuh jenenge. Niki lho wau. Astane ditelesi toya kewedhik mawon sak tetes rong tetes terus diusapno. Mboten sampe kebleng. Niku wau mboten lho, pun garing. Pun niku sing nomor 1 2. Nah sing ketiga iki nek niki ngapunten. Perbane ten wajah. Utawa ten tangan. Nate mboten tiyang sing ngenten. Enten nggih? Nah, niki lho. Tiyang sing bar kecelakaan niki lho. Wo niki masyaallah lek gak dikandani masalah ngene masyaallah niku. Coba saestu. Oh, ngenten. Umpami kok perbane ten tangan wis kula gampang ten tangan nggih. Nah. Wis ten tangan. Niki lak kewon iki jelas mboten angsal dengan toya mboten angsal niki. Ya apa kabeh. Lah, niki carane dobel. Carane ya napa? Carane ditayamum sik. Carane tayamum sik. Karena napa? Perbane wonten ten anggota tayamum. Sehingga tayamum riyin.
nawaitu tayammum listibahati sholati fardhul lillahi ta'ala. Tipis mawon. Ojo pasir dicakup sak awak, ojo. Tipis mawon iki lho, tipis. Ora kaya wong wedaan. Ora, beset kabeh jenengan ayu-ayu kok jenengan eman. Pun, mantun diusapi nomor setunggal pindah, nggih. Pindah terus mriki. Sret. Nek digip ngono kaya apa? Giper Nggih, lah nggih niku wau perban iki gip niki wau. Lha wis tak praktekno ngene mosok kurang rek. Mosok apleran pesen gip aku. Wis tak praktekno ngenten lho. Niki umpame sing digip ngenten. Tayamume ngenten. Lah digip mosok wudu to, Bu? Engko nek tak kongkon wudu ngangel-ngangelno tambah suwe warase, dokter ngamuk-ngamuk mboten. Niki syariat Islam gampang nang kita. Oh nggih. Mangke sing mriki ngongkon putrane napa mahrame mboten napa-napa sing mriki. Wis diusap biasa nek saged nggih niki nggih monggo nek mboten saged nggih ngongkon putrane napa. Pun niki pertama. Niki dereng mantun niki. Karena sing digip utawa sing diperben namung niki. Sehingga tetep wajib wudu. Nah, niki namine tayamum plus wudu. Ketika perbannya ada di daerah wajah atau di daerah tangan. Dadi yo wudu yo tayamum. Maka kados wau pun tayamum saiki genti wudu. Wajah biasa. Nah, engko pas tangan sing kiwa biasa. Sing tengen sing digip diusap toyo lho. Ditelesi titik sak tetes rong tetes diusap. Terus mangke kepala, telinga, terus kaki pun. Nah, ngoten nggih. Dadi nek posisi perbane niku ten wajah utawa ten tangan niki dua bersuci. Dua cara. Tayamum nggih wudu. Tayamum nggih wudu. Mboten cukup tayamum tok, nggih mboten cukup wudu tok. Karena nek tayamum tok padahal sing niki oleh kena banyu, mboten enten uzure niki. Niki nggih angsal kena sing mboten angsalkan sing niki wau sing digip. Nah, lek wudu tok mboten saged, soalnya niki mboten saged diwudoni. Nah, makane ya wudu ya tayamum. Pun. Dan nek sakniki mandi besar. Nah, mandi besar kados wau 1 2 3 sami. Sing normal dibasuh normal. Sret. Kayak selang tipis ngoten titik mawon sing mancure kedhik niku lho. Terus kemudian sing niki wau diusap. Tipis mawon pun hukume mandi besar sah. Kedah prahatosaken panggonane perban ten pundi. Terus sing nomor 2 niki sing mboten kalah penting. Kondisi saderenge pasang perban harus suci. Kita niku saderenge ndeleh perban, kondisine wis duwe wudu. Lagi suci. Nah nggih makane kula terangaken mangke. Niki nek syarat niki dua niki terpenuhi, panggonan perbane wis dipratekno. Cara-carane wis dipratekno, saderenge pasang perban piyambake nggih suci. Maka salate piyambake umpami 3 dinten gawe perban terus. 3 dinten carae kaya ngenten terus, maka salate sah. Mboten usah baleni. Mboten usah baleni karena pun sesuai. Tapi rata-rata kita kan mboten saged. Nggih, kadang-kadang kita sadurunge operasi kan semaput. Nggih, sing niku lak batalno wudu. Nah, maka ngenten. Carane tetep ngangge niki. Carane tetep ngangge niki pas badhe operasi lho. Carane ngangge niki wudu tayamume kangge niki wau. Umpame wau 3 hari dipakaikan perban utawa ngangge gip 3 dinten. Berarti salate umpami nggih salate berarti kan 5 kali salat kali 3 nggih. Ada 15 salat. Sing piyambake posisine ngangge perban. Ngoten nggih kira-kira lho. Kira-kira ping 15 salat iku posisine ngangge perban terus bersucine kados ngoten iki. Maka nek empun mantun dilepas perbane bakda 3 hari, salat sing diwingi 3 dinten niku dibaleni. Dikodoi namine.
Lho Pak 15 salat dikodoki. Dengkule mrotol. Aja kabeh langsung. Nggal titik. Carane nek salat niku didobel-dobel. Jadi umpami niki jenengan sakite 3 hari, nggih. Tanggal 11 sampai tanggal 13 September umpami. Jenengan sakit 3 hari ngangge perban. Pun tanggal 11 lepas perban. Tanggal 11 lepas perban. Berarti antara tanggal 11 sampai 3 dinten sampai tanggal 17 niki jenengan salate 2 kali. Salate 2 kali. Salat 2 kali ku yo napa? Pertama salat zuhur biasa. Niate adaan lillahi ta'ala. Niat salat zuhur kanggo dina iki, kanggo sakniki. Mangke bar salam napa bar wiritan napa bar donga salat malih. Kodokan niat salat zuhur kodok sing wingi niki. Sing kita salate mboten memenuhi syarat mergo pas sadèrènge masang perban niku kondisine mboten suci. Nah, ping 3 ping kali salate jenengan. Zuhur, asar, maghrib bisa ping kali. Maka insyaallah tanggal 17 lunas jenengan. Dadi bukan berarti utang sakmene niku kudu dibayar sedina. Utawa dengkule anjlok traweh arang-arang kok. Pendak Ramadan tok masuk kape langsung, kaget malah. Lah lek 15 iki 15 salat langsung berarti lak 17 rakaat ping 3 iki. Ayo, 51 rakaat mbok ora kuat gitu. Niki mawon carane. Enten niki kanggene syariate tiyang sing ngangge perban. Sing ngangge perbane alasan karena medis niku wau. Nggih niku 3 niku wau. Gak oleh kena banyu, kudu diperban. Nek diperban, nek mboten diperban tambah parah. Nek kena banyu tambah parah, utawa suwi warase. Utawa tambah sampai naudzubillah menyebabkan kematian. Lah nek 3 niki atau salah satu niki pun memenuhi syarat niki maka kita ngangge perban. Carane saged ngangge niki. Ya. Pak, mosok ana wong ngangge perban terus sadurunge wis suci. Enten. Nggih niku tiyang sing jaga wudu. Tiyang sing jagi wudu. Sing wudune niku mboten pendak salat. Loh, nek bendina wudu nggih wong bendina salat. Maksude setiap waktu, Mbah. Setiap waktu. Contoh ngenten nggih, wis ngenten mawon. Jenengan subuh badhe salat subuh kan wudu. Bar salat subuh nggih. Bar salat subuh sampai jam 6 jenengan ke kamar mandi malih mboten kira-kira. Mesti kan? Lah badhe ke kamar mandi jam setengah 6 niku jenengan wudu mboten? Nah niku sing gare sok-sok niku. Mergo mboten kulino, mboten dawamul wudu, tapi nek tiyang sing dawamul wudu mlebu jeding ora iso metu jeding nek goreng wudu. Mesti enek sing kirang. Rasane gak lega atiku nek gak metu jeding dalam kondisi wudu. Makane mlebu medal saka jeding jam pira mau mesti wudu. Karena niku piyambake kulino suci. Kanjeng Nabi sing dawuhaken tiyang niku nek njaga wudu berarti dijaga kalih Allah. Tiyang nek wudune mek pendak salat ya dijaga Allah pendak salat tok. Liyane salat ya kepet nek ngalami. Nggih, ngertos kepet nggih. Nggih. Nah, makane lek kita niku pengin tiyang niku nek wudu masyaallah nggih. Mboten kate mboten salat tapi wudu. Maka tiyang niku lek badhe nglampahi maksiat iku kalih Allah digagal. Ini salah satu fadilah ini. Nek kaping nglakoni maksiat, kaping nglakoni elek gak sida. Karena piyambake duwe kehormatan wudu. Karena wudu luar biasa. Wudu ibadah luar biasa. Wudu kali salat dhisik pundi ayo? Lah nggih, salat ae sampai hebate kaya ngono apa maneh wudu. Jenengan salat khusyuk kaya apa nek mboten wudu mboten sah. Nggih mboten? Nah, wudu niku cuma jarang wong sing bahas tentang wudu. Sampai kula nek kapanane Isra Mi'raj niku sing kula bahas mboten salate tapi wudu. Sing kula bahas. Sampai kula ndamel tulisan eret-eretan niku namine isbahul wudu, menyempurnakan wudu, carane, aspek-aspeknya. Nah,
Niku mangke nggih. Lah syariat niki gampang utawa angel niku tergantung piyambak-piyambak Bu. Nek tiyang niku kok nganggep syariat niki gampang ya mergi piyambake gampang diatur kali Allah. Gampang diatur kali Rasulullah dikongkon salat kongkon wudu carane ngene nggih carane manut. Tapi nek tiyang nu mboten hobi nuruti Allah, mboten hobi taat nang Rasulullah. Delok ngene iki mesti wegah. Saestu. Nggih saestu. Ribet ngono sing mesti sing enak iku nek loro gak usah salat. Ngono. Pingine ngono. Nek waras salat, nek loro ora usah salat. Nggih padahal salat niku mboten saged ditinggalna kecuali mati. Ngono. Pilihane wong mboten salat cuma loro nek gak mati gendeng. Lho nggih, tiyang sing angsal mboten salat bebas ora kena dilingno salat. Diadani nang kupinge ora salat. Ngono. Hayya 'ala shalah. Yang guyu. Wong pancen akale dijabut kali Allah. Nah, jenengan niku aku ora pengen mati tapi ora pengen salat. Ya dadi ya wong. Wis pilihane niku tok wong salat niku. Nah, makanya kita nglampahi. Pak, aku mbiyen carane gak ngene. Mbiyen nggih mbiyen. Sakniki sing pun pikantuk ilmu monggo dilampahi kanthi sae. Nek saged kita nggih ndonga sehat kewarasan. Nek ngoten nggih. Tapi nek sak wanci-wanci kok sakit sampai diperban utawa jenengan endang-endang. Nek makane kula aturaken nek endang-endang iku Bu, salah satu sing jenengan tangletaken iku